memanomu wow wis apa Prabu Patrokol Babarsari kowe Barakudara ya ampun iki sing tak goleki sing wis mani medoke karo Raden Werkudara. Oh, medoke apa to? Ayo kowe gelem tak rabi apa ora? Kah, prasuti yang rabi urut kowe lanang. Aku adalah lelaki yang suka lelaki seperti wanita. Ayo sayang. Kah. Aku padamu. Ora. Ya ampun, kok malah melayu tuh gimana? Aku tuh udah nafsu banget. Dewi Werkudara aja melayu kowe. Nuwun sewu. Sareng kula dangu rawuh paduka. Lah kok dadi panjenengan Sungkawa menika kenging napa sinuwun mengke riyen to? Ngantos paduka netesaken punang waspa. Mijil saking telenging netra nuwun sewu. Enten napa? Mbok nek enten perkara inggih kula aturi paring dawuh. Nek enten bab perkawis ingkang damel paduka Sungkawa menika maring dawuh. Nuwun sewu sampun ngantos paduka nandhang Sungkawa kados mekaten. Malah nangis. Mbok ya cerita ditinggal yange apa piye? Ora dibales WA-ne apa piye? Mbok cerita sinuwun. Kakang Semar, wonten dawuh. Yektine aku mung sedih, sartane aku Sungkawa. Merga aku nggagas kelawan perkara kang wis dumadya ning negara Ngamarta. Lha pripun? Enten perkara napa? Enten kedadosan menapa? Enten peristiwa menapa sing lumadi wonten negari Ngamarta? Kakang Semar, abot rasaku arep ngaturke ngersane Kakang Nayantaka. Merga pancen enggeng muncat saka negara Ngamarta iki ya geganthelane atiku ya Kewiyayi Wara Drupadi sing wusana telung candra murca uncat saka negara Ngamarta Kakang. Nuwun sewu. Lah kok iso bojone ilang niku pripun? Lah kok saged putri Ngamarta Gusti Ayu Wara Drupadi kok uncat saking negari Ngamarta niku kok iso niku pripun? Aku dhewe ora mangerteni Kakang, sebab nalika semana nalikane aku kelawan Yayi Wara Drupadi sak pejagong ana ing Taman Keputren, dumadakan Yayi Wara Drupadi wis ngrasa ngantuk tumuli manjing ana ing pasareyan, nanging nilar kelawan aku Kakang. Aku ditinggal dhisik, aku ditinggal ana ing telenging Taman Keputren, dumadakan aku sumusul ana ing telenging pasareyan, niatku manjing ana ing pagolingan, nanging Yayi Wara Drupadi ndak goleki mrana mrene ora ana Kakang. Aku bingung kudu menyang ngendi meneh nggonku bakal nanjehke. Jernyatane aku wis ngrawuhke Brahwana Minasih Sewu Sugata miyang para nimpuna kinarya ngluwari sartane goleki ana ngendi dununge Yayi Wara Drupadi. Wondene ora ana siji wae Brahmana sing keduga bisa nemokake ana ngendi lungguhe Yayi Wara Drupadi. Malah semono uga aku
wis ngrawuhke kelawan rawuhe Koko Prabu Kresna. Aku njaluk tulung supaya ningali wujude Kaca Paesan. Yayi Wara Drupadi digoleki lumantar Kaca Paesan. Ora ana Kakang ngadege utawa kalungguhane Yayi Wara Drupadi kaya dene ketutupan samirana kaya dene pinanjering alun-alun ora dimangerteni. Lungguh Yayi Wara Drupadi ana ngendi Kakang? Iya Kakang Semar. Malah kepara sak mengko aku lan Yayi Prabu Puntadewa nganti kelawan Yayi Prabu Puntadewa sowan kersane Kakang Badranaya iki mau bakal nyun priksa lawan Kakang Semar. Jernyatane aku lan Yayi Prabu Puntadewa kuwi ngibarate nganti kaya wis kentekan cara, wis kentekan nakal. Kepiye meneh nggonku bakal goleki kelawan Yayi Wara Drupadi. Jernyatane Kakang Semar kuwi sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap kondangi jagat. Kakang Semar kuwi bisa mangerteni sadurunge winarah. Kakang Semar kuwi nadyanto derajating batur derajating Panakawan, nanging Kakang Semar kuwi titih sing Sanghyang Ismaya. Nuwun sewu sinuwun. Kaget penggalih kula. Kamangka nek dipitung niku kula nuwun sewu. Mboten kok ateges kula menika ngungkit-ungkit menika babar pisan mboten. Ning sinuwun Puntadewa menika nggadahi gelar Klasa. Hus. Lambemu menengo sik to, Le. Heeh. Sinuwun Puntadewa menika nggadahi gelar utawi nggadahi jejuluk Nalendra ingkang ludiranipun pethak ateges ratu sing gedhe putih. Ratu sing gedhe putih menika napa? Cobi to, sakniki sinten? Sinten titah gumelar wonten ing Madyapada menika ingkang nyawanipun gesangipun dipun suwun dipun paringaken nek mboten sinuwun Puntadewa? Aja kok nyawa, aja kok bondo, aja kok urip. Nadyan bojo wae diwenehke, dijaluk mesti diwenehke. Coba to nuwun sewu. Lah sakniki kok sinuwun Puntadewa kecalan garwa kok dipadosi nuwun sewu. Petangan kula. Wong lenang niku urip teng Madyapada niku suwargane niku pirang-pirang. Cobi to. Lire piye Kakang? Mengke riyen mboten kok ateges kula menika mbela kalih panjenengan, mboten kok ateges kula mboten mbela kalih Gusti Yayi Wara Drupadi. Kula rumangsa prihatin, kula rumangsa kelangan merga murcanipun Gusti Yayi Wara Drupadi. Nanging paduka mesti nggih sampun mangertosi suwargane wong lenang niku enten pakartine bojone dewi-dewi. Lah sakniki lah nek panjenengan kecalan bojo siji ilang 1000 mesti bakal tukul. Cobi to. Napa mboten poligami mawon? Wong panjenengan menika kula nuwun sewu. Nek dipikir bagus nggih bagus. Derajating Nalendra. Sugih nggih, kurang sugih napa panjenengan menika? Lah kok siji ilang kok digoleki. Lah nek petakan kula, cara kula niki wong duwe, cara kula niki wong bagus, cara kula udupana kawan. Ah, bojo kula siji ilang. Golek neh. Golek meneh. Nganti kaya wong tipis. Niku nek upama kula dadi sampeyan. Nanging ora gampang ngendika kaya sing diaturke Kakang Semar. Bojo kuwi iso akeh nanging yen jodoh kuwi mung siji. Nggih pancen leres. Ning nek cara kula niku siji, bojo niku siji sing nggo pathokan urip niku siji, jodoh. Iya. Lah nek perkara bojo arep pira, arep pirang-pirang niku mboten masalah. Wah, lah kuwi. Wong niku kangge hiburan. Napa nggih? Bu senes kok le hiburan niku mboten. Ning niku nggih ngopeni sedulur papat. Niku butuh siji-siji. Bojo niku butuh siji-siji. Dadi siji niku pancere panjenengan menika butuh setunggal nggih jodone niku. Turane perkara arep golek bojo 5, bojo 4, 10 niku bebas. Niku cara kula. Iya, nggih.
Niku dicontohi ya lho, dicontoh ya ben. Aku mau ngaturke darmane wong urip ki ngono kuwi. Wah, nek ngono aku sesuk arep imbuh. Aja kok aja. Wong lenang niku bebas, wong lenang niku netral. Ngaten? Iya. Nggih. Kowe genah sing bengok seru dhewe iki genah. Cedhak arep ning imbuh meneh iki genah, Dra. Niku milane sampean kok ngetuni goleki kali Gusti Ayu Wara Drupadi niku nuwun dipetung riyen, dipetang riyen. Semar, nun. Kowe ora ngerti sing dadi rasane penggali Puntadewa kakangku. Kula ngertos ning niki kula niku mbudidaya. Kula niku ajeng nguwatke penggali Sinuwun Puntadewa. Kepiye ben iso tatak tetek tetek tangguh tanggon. Lambemu mir ben iso kuat ngadepi kahanan ning Madyapada. Sosis. Jaluk senengane Mas Roni. jaluk Ben niku ning kepiye wae apa Kakang Semar ora duwe cara nggone bakal nguwadi kelawan Yayi Ratu Wara Drupadi. Ah, mengke ra enten carane dhewe. Sing bagus sakniki kula ajeng nampa dayah. Tole, wonten dawuh, Pak. Ah, gawe wedang iki delo meneh ana dayah sing nekani Karang Kadempel tole. Mir, oh, iki wis jam 11 ben. Karo limbuhan jam pira? Tengah 12. Siap. Kaya bareng anten anggap pakarya kagat kang samya mulat. Rata rayap nyambut gawe. Driya manggu mangu mangungkong kandukan remang lerlena tanpa kanen yen tantulusa amengko sangtyah utama nalendra muda ong jagat jembare Rajama diam. Nek sing Dewi Mahru ngomong iki
aja omong ben sakarepku. Tamu adalah raja. Kowe ora sah kowe lambe kowe. Oh, kowe to jebule. Oh, aku ngopo? Oh ya. Mengke yen sinuwun. Niki kok enten Nalendra saking tlatah Sabrang. Panjenengan aku Nalendra. Nggih, nggih. Nuwun sewu. Kula titik panjenengan menika Nalendra pancen bener Nalendra. Ning nuwun sewu. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Yo. Pancen bener. Aku Nalendra. Lah nggih, Nalendra wonten pundi? Saking negari pundi? Ingkang dados jejulukipun Gusti kula ing tlatah Sabrang menika sinten? Gusti Allah Subhanahu wa taala ngayomi karo aku. Lho. Budhek kowe mer kaya emer. Lho, kupinge wis dipersing semono mbane kok. Ditindek nganti kaya gorong-gorong. Sing seru nah. Nuwun sewu sinuwun, panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Mboten, kula mboten mangan bluluk. Lho. Rada serumer. Sinuwun, sinten jejulukipun Kisana? Sinuwun. Sabar, sabar men, sabar. Entek sabarku. Wong tuwa kon bengak-bengok. Iki Semar. Nggih, kula Semar. Oh, lah salah. Nek ngono pancen bener, kowe sing aran Semar. Nggih, kula Semar. Yo. Wong kere kowe. Nggih. Wah, edan. Sik. Nggih. Semar kuwi sugih. Sugih apa? Sugih utang. Panjenengan sinten sinuwun? Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Yo, takon karo aku. Aku Nalendring Parang Kencana, jejulukku Prabu Tripitaloka. Nalendring Parang Kencana sinuwun Prabu Tripitaloka. Yo, pancen iya. Kak. Ora gaya Nalendra kementhus kaya ngono. Ora nglimpang dhewe ana. Aku arep takon karo kowe, apa kene iki adeke pendopo padukuhan Karangka Dempel? Nggih, mriki mboten enten kalih. Karangka Dempel menika inggih namung mriki sinuwun. Wah. Bah. Pendopo apik kaya ngene kok separo gendeng, separo plastik. Padang kaya. Coba to. Wah. Kaya ana lintru kok jujul. Kajenge. Niku kepeksa kula ngedhak cagake niku kula dhuwurke. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Apik. Improvisasimu apik. Nggih, sinuwun. Ya. Nek ngono kowe sing jeneng Semar Badrana ya. Ah nggih kula. Wah. Pengendang kondang saiki ming trimo nyekel kethuk. Ora dodol seragam. Awon-awon kula saged sadeyan. Dodol apa? Seragam kula pirang-pirang pun kula dol kabeh. Zaman virus corona. Ora apa-apa nggih. Yo, nek ngono pancen kowe sing jeneng Semar Badrana ya nggih kula. Yo. Sinuwun Tripitaloka wonten mriki menika. Wigatosipun menapa? Bloko wae cekak aos ora tak tutup-tutupi. Sowanku ning kene iki mesti wae nek aku butuh karo kowe. Butuhku apik karo kowe mesti aku sowan karo kowe mundhuk-mundhuk sowanku. Nggih. Ning gandeng sowanku ki mung arep gawe sengsaramu, mula sowanku iki kanthi unggah-ungguhku sing arogan. Nggih, mboten napa-napa.
sing baku sedaya slamet yo. Ning wektu dina iki keselamatanmu karaharjanmu bakal kapungkasan. Sebab sowan kowe ning kene iki aku mung bakal butuh karo kowe arep tak boyongne negaraku. Negaraku Taman Pagebluk bisane Waluya Nirmala Temajati Jati Temah Mulya waton ditumbali kanggo wujude Semar Badranaya. Wah. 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 Manus mani jajalanat. Ya ana demit matane amba. Matamu kuwi. Nyiram wedang karo aku. Wah. Kurang ajar kowe ya. Bapak piye? Bapak arep to genendi? Bapakmu arep tak boyongne negaraku. Wis sapa? Wis sapa? Anak Semar kowe. Kowe anak Semar. Heeh. Wah, edan. Kowe jarak atine Mas Sem. Sem sapa? Semplok. Ayo. Wah, edan kowe anak Semar. Anak Semar iki jenengku Bagong John Sam. Apa wi? Bagong John Sampah. ABG anak Bantar Gebang. Wah, murang toto kowe nyiram wedang. Ana ing pasuryanku. Nek siram raimu sisan ora. Wengi karo bapakku sepisan sowanmu tanpa tata krama kowe ra ndungga-ungga ping pindhone jare negaramu ke Taman Pagebluk jare isane Waluya Nirmala Temajati Jati Temah Mulya jek ditumbali kanggo kuandane Semar Badranaya. Saiki kowe mikir nek kene ketuane keamanane sapa? Lambo aku iki lho. Ngopo Mir? Kowe iki rados pirang sasi? Aku rados seminggu. Angger payu leh wayangan iki terus ngene iki aku. Wali adus. Biasa anak Bekasi. Lambene. Ayo. Saiki nek arep ngiri gudha ora Semar mungsuhe udu sapa-sapa. Ning mungsuhe kok dilarak Ndara Werkudara ora matu jota kedesa. Wah. Ngopo? Kae kok nek dadi pasulayan, dadi mbok yo ben. Dadi pasulayan aja ora masalah. Hidup Bagong. Apa nggih sing rusak apane nggih? Sajake eling nglarak Ndara Werkudara keseron kae. Nanti tugel tudinge. Njur iki piye? Iki piye wis santai bae Ndara Werkudara sagong rampunge. Penting aku ora rakon Ndara Werkudara. Aku mung ngomong kowe dilarak Ndara Werkudara mati wae. Lah nek dilarak, lah nek ora, lah ning dilarak Ndara Werkudara nglarak, ya wis mati ratu kae. Pripun. Nek Werkudara mateni ratu kae kepiye? Oh, mateni mbok ben sampean yo ikhlas. Ikhlas lah kene kok. Ndara Janaka mboten metu njaba. Aku cah kendel ora metu njaba. Ora metu njaba kuwi kurang. Ya wis aku njaluk pamit, heeh.
nglabuhi karo Kakang Mas Werkudara. Ah wis ngono wae kok gampang kok ora. Sinuwun Puntadewa. Piye Kakang Semar? Ah sakniki nggok enten atur sing ngajeng kula aturke teng sak telenging kembul bujana kok kula dherekaken dahar sareng-sareng. Aku ora Kakang. Ya nggih. Aku semelang nek ora apa sak kembul bujana nggih monggo kula dherekaken. Lah aku kowe ora. Waduh. Wis gawe geger, wis gawe perkara kowe ngewangono Ndara Werkudara. Tok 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 tok. Bagong wis kentir ngono kae. Wah, ban truk wis ora sangan aku tok. Ah sakniki ngaten kok kula dherekaken kembul bujana. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna Ndara Janaka. Monggo kula dherekaken, Gus. Truk kuwi mban iki jak mlebu. Ya, nek ngasih kelalen njabut. Engko ganti adegan ku nek gur dikira mubeng-mubeng eneng pendopo. Oh, bareng masalah tawono kedadean. Dadi Setyaki iki lungguh kene iki. Heeh. Wis kondur kedator iki lali rong disabut. Heeh. Wis tayungan kae wis. Apa wis jogetan kae ngono kae lah ngerti dhewe. Heeh. Wis limbukan barang. Heeh. Ha limbukan iki lagi sadar Setyaki seneng ngono kuwi. Yo ngono heeh. Lele pinter ki, wah, wis rampung jebule keturunan Setyakine. Lah nek ngono pitung aku berarti mau ki lek do jogetan ki mung mubeng-mubeng pendopo. Apa iya ta? Wis tadi amange wis ayo melu bapak Madang Bagong men ngurusi perkarane. Heeh wis ayo ta. Ayo terus. Ndara Janaka. Iya. Sopo satru gagah gedhe takon karo aku Raden Werkudara. Aku krungu kowe mau nyumbari karo aku. Nyumbari piye? Kae mau sing muni Bagong tiban sikile Ndara Werkudara dilarak dening Raden Werkudara kelakon mati dening Raden Werkudara. Aku mau krungu sing muni cangkemmu. Wah! Waya! What? Oh, wah, oh, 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 ayo, wara, wah, wah, hot, wah, Sika kang bala tumingal perang cambuh samya matali bertadhe telateng gondo dan manggung mangun sang niti bincang sang aji micil ladinya ngetali wus
wonten dawuh lung nan edan aku wis mlebu ning telenging karang kadempel aku dadi Bagong manene karo aku. Lah mesti mawon wani wong ora trima wong tuane arep dienggo tumbal kaya nggih niku leres. Niku leres niku. Kula saniki gandeng panjenengan pun diajar kali Raden Werkudara kula aturi kundur mawon rak. Ora sudi aku bali ning negaraku. Ling semisin yen to aku ora kelakon gawe ringke para Pandhawa Surana mateni karo Semar Badranaya. Lah ning ngaten saranane nggih pun monggo panjenengan ajeng napa kemawon kula mboten melu cawe-cawe ya kok lun wadyabala saka negara ing parang kencana dikepiyake oh nggih ngestaken dawuh ngebiyi marang kanan kang kadempel nggih ngestaken dawuh benjang napa mangkatipun ingkang abdi mangkatos saiki oh nggih ngestaken dawuh sinuwun kareko harus paring jajal anak kono satrio kandhek ngeyayat brengose ular gede tumpang ke kuping kiwa tengen kowe sapa takon karo aku Senopati Ndorowati Satru Garba Ruci Raden Hari Setyaki kowe iya Raden Tambak Yudha Yuyudana Wresni Wira Singa Mulan Jaya wah edan jenengmu akeh kemarat panos maning jajalanat kowe sing wis wani ngadang-adangi karepane ratu Gustiku Prabu Tribitaloka arep mboyong karo Semar Badranaya panjen kumanyata apa apamu wah ayo kowe mikir aja dadi pepalangku nggonku bakal mboyong lawan Semar Badranaya tak dadange tumbal negaraku sing ketaman pagebluk nek panjen ku arep mboyong kiri godhog karo Semar Badranaya mung sing udu sapa-sapa ajange dadane Setyaki wah babur apa leno pangendamu tebak dademene kene margane patimu Singalena prapteng lalis kowe tumenggung sapa iya lali rung kenalan ya rung keseteng Prabu Tribitaloka aku tumenggung Sumbang Surajiksa mati kowe dening aku ayo maju tajangi jembar padangane wani petengane wani rupa wani jembar wani ning kene bakal
ketok sapa sing bakal tekan ing pati. Kowe genahe, kowe genahe. Has. Fire. What? Ayo, oh, wah, ada, hot, ah, oh, ah, wah. Hot. Ayo. Wah. Oh. Hot. Hot. Ya. Oh. Yo kalah. Hot. Yo. Wah. Sabar tuh. Wah. Oh. Ya, sajak kaya umus. Yo. Oh. Oh. Hot. Oh, ya lah. Oh. Oh, ya. Hot. Wah. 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 Damen kobong. Damen kobong apa uang to? Tak kira damen kobong. Ayo. Aku Antarja. Kowe wadya balane Prabu Triwitara kaya ndi Semar tak boyong langkono Pandaka. Ha. Hot. Hot. Kaya. Waduh, sambat to. Sabar. Hot. Ayo, guri nyambut gawe. Kaya. Ayo. Ah. Oh. What?
Woi. Woi saya. Wo cadak yo. Ayo. Woi. Wasya. Wah. Wah ayah. Wah ayah. Wah. Wah. Manus paning jajalan sekretaris bawono menungso ora tatanan wadya bal kula dadi dikukut entek tanding ana kridane Prabu Tripitala Werkudara Setyaki wadya bala ngamarta aja tegot dosa sabar apa aku mondhek ban nika sing ngurusi kula mawon ora rasa apa musuh kula wae sing maju iki mau sing maju sing nantang karo Prabu Tripitala kaya Bagong maju tak gawene wirang tak blengkete tak gunjarane negaraku ben do mumet goleki Drupadi mumet goleki Bagong panah Candra Wirayang kaya mati lumpuh kowe. Amok sira mrata. Wah ya. Wah. Kene nganti kaya le kementrus. Baru tibane panah Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora ning dayane kowe. Ayo. Tangyo pancen kowe ndek kadigdayan. Ayo tangyo saiki kowe tangyo Bagong. Ora ngilang-ilangmu. Tekan Lampung. Gurgone enak kowe ra melu. Saiki kowe modar to kowe. Mungsuh Kyai Candra Wirayang. Ayo tangyo. Ora mung kowe sing arep tak blengket. Nanging sak bentara-bentaramu laga ning negaraku. Prajurit diga mulai. Wah, Werkudara. Wah. Woi, saut ya. Wah, Janaka modar kayaknya.
dadi Ndara Janaka. Piye Petruk? Awakku lumpuh ora kena diobahke. Aduh lah pripun iki ora kena diobahke niku pripun niku? Ora ngerasa to. Kaku kabeh. Iya Petruk kaku kabeh. Wah nek ngono iso dienggo. Dienggo dengkulmu mlocot. Aku lumpuh Petruk, aku ora apa-apa. Mung awakku wae ora iso diobahke piye-piye. Ndara warku ndara teng pundi? Kayana kono. Wah. Pripun iki? Matur Kaka Prabu Kresna. Supayane aku kelawan Kakang Mas Werkudara diungkuli nganggo Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Sinuwun Kresna ketiwasan sinuwun. Lagi ndi ta Kresnane iki? Sabar ngono. Lho, Arjuna. Nggih, Kaka Prabu. Lho, kena ngapa kaya ngono? Sikil dilingguhi. Ngapura ora. Angger ngendang kok lali kabeh. Angger ngincer sinden kok njur kaya ngono. Enak tapuke lho, tapuana ya ben. Ora mung jebol wangkisane. Oh, sampean mau nyuwekke kendang kula to? Sampeyan mau nyuwekke kendang kula, iya apa ora? Iya, ning kok tak gantine. Ganti-ganti ra. Oh, ngono-ngono sunara. Yayi Arjuna, inggih Kaka Prabu. Kula dipun panah kalian Mabuti Pritaloka. Kowe kaya ngono kuwi, tulung ana kowe. Ya ora muring-muring karo aku, apa dikira aku ki kepenak ngono piye? Ha kepenak wae, Gus. Petruk Ponokawan lambene edan ora. Kaka Prabu kula nyuwun gesang, kula nyuwun supados dipun usadani ya. Tak ngungkuli nganggo Sekar Cangkok Wijaya Kusuma ya Janaka. Wah. Berarti demok terus iso ngadeg. Mari Ndara, mari Petruk. Mun iso ngadeg wis. Melayang. Kayak melayang meleh. Iya Petruk nggih. Kadangmu Werkudara wonten mriku Kakang Mas Werkudara ugi tan gadhahi daya. Petruk, nun. Kuwandane Werkudara gorene. Nggih. Gus, po. Sampeyan lumpuh? Ya. Dipanahke napane? Lho. Kok dipanah nggon kono iki? Waduh iki piye iki kok? Kok nek wong omah pangling bentuke? Ben. Wah, aku gorono. Nggih. Saya niki tangane mang mriki. Ya. Nah, iki ngeten. Nah. Terus tangan sampean anu teng pundak kula. Ah, ngeten. Nah, mboten sak mriku. Nah, mriku. Tangane kuwi kena diobahke no, kena. Ngopo ora gelem ngesot? Gah. Satriya kok ngesot. Gedhong, nggih. Siap-siap. Yo. Mau ngatur iya. Ah, sik. Iya. Alah. Sampeyan iku bobote pinten? 300. Ini ku obesitas ben. Samriki. Sik coba rada rene. Pun. Nah, iki anggere digendhong kok abot aja mak. Siji ro. Batak kentut. Aku pentut pitik napa diampet. Ngangkat semono gedhe kok. Iyalah. Petruk tulungono aku Petruk. Tulung niku pripun niku? Wela salah tak ungkulane Sekar Cangkok.
iku sing dipanah. Lah ngendi? Ngisor. Kene hangke niku. Ngawur ora Petro. Mopo. Ngapunten nggih, Gus. Ketindian sikile sajae. Dadi becik kaya ngono. Werkudara. Piye? Aku mau weruh glibete Bagong maju ning pabaratan. Si Adi mangerteni. Ora. Aku ora weruh. Mbok menawa jlamprong sing ngerti. Menyang ngendi durunge Bagong? Arjuna Wonten dawuh. mrene yo. Nggih. Mriki nek timbale mriki. Wah, ana ora kesuwan-suwan ora. Wis gawe sikilku lara malah. Nguring-nguring. Timbali sinuwun Kresna. Nggih. Kados pundi Kaka Prabu? Kowe ngerti glibete Bagong? Kala wau majeng wonten ing pabaratan. Dipun panah kalian Prabu Tripita Loka wekasan Bagong boten gadhahi daya. Banjur saiki menyang endi? Bagong kabangkem dipun blengket tumuju wonten negaring Parangencana Kaka Prabu. Weh lah dalah Petro adimu. Waduh, Gong. Yo ngalah lele. Ora ngira tekane semono kowe. Diboyong karo ratu jahat kae mau. Mongko utangmu isih 700 karo aku. Cara karo kowe ra ndek utang ngono tak ikhlaske kok. Gong. Niki pripun sinuwun pasrah lakon marang bapakmu nggih. Pak, Bagong modal. Petruk kene ngopo mlayu-mlayu karo nangis. Bagong diboyong karo ratu kae mau. Mongko Bagong utange joke. Piye niki? Kula kudu pripun? Bagong nek mboten wonten mengke. Lah kula gara-gara kalih sinten? Bagong lah kok dadi kaya ngono anakmu dole. Ya wis nek pancen kudu kaya ngono lelakone Bagong. Aku mung iso nderek bela sungkawa ya Dole. Lho nek kaya ngono rak wong tuwa ora tresna karo bocah to. Anake mati dipanah karo ratu kae mau kok saiki diboyong kok njur kaya ngono. Aku ora kaget mergo aku reti jane Bagong ijik urip. Tuh, tenane anu tenane. Weh dadi sulihe Bagong malah wagu. Kok iso ya, Pak? Bagonge mung dikunjara. Lah mula saiki ngene. Aku arep matur karo Sinuwun Kresna. Kowe minggir. Kedang-dangi awak kaya tiang listrik. Nggih. Ya wis ora dibutuhke wong tuwa ya ora apa-apa. Sinuwun Darawati, piye Kakang Semar?
niki ngaten. Niki underaning perkawis malah anak kula Bagong ilang. Niku disebabke merga saka bendara inggih saking panjenengan Ndara Werkudara alih sinuwun Puntadewa sing kalimpun mung mikir wonten pundi dunungipun Gusti Ayu Wara Drupadi ngantos lali ngopeni kalih anak kula Bagong wau. Kudune Bagong maju teng pabaratan niku wau niku jenengan ngelingke ora kok njur malah meneng mawon ngoten niku. Mesake nek pun kaya ngoten iki sinten sing ajeng disalahke coba. Kresna sinayeng manggelung mentonaken tewe kramanira. Oh, waduh. Banjur aku sak kadang kudu kepiye Kakang? Badhe bol aku sak kadang kudu kepiye? Lah nggih pun. Coba saniki nek anane kaya ngeten iki sinten sing kleru, sinten sing ajeng tanggal jawab? Nek kula wau ora ngakon sinuwun Puntadewa kon ngiklaske Gusti Ayu Wara Drupadi ya. Tangeh lamun Bagong malah kapikut dening mungsuh kaya ngeten iki. Sebab niki nek pedungan kula Bagong iso bali merga saka sampeyan ora iso bali lah nggih pripun carane sampeyan kudu iso balekke karo Bagong lho sinuwun. Piye kan ana kae? Wis bet. Aku nek ora mergono sabab sing dadekke jalaran ora mungkin kaya ngono kuwi tole. Aku wis geluk. Anakku Bagong, adimu Bagong kepikut mungsuh merga saka bendaramu Lirwa. Karo apa sing dadi kewajibane? Kudune iki ngayomi ora kok malah ngetoke sak geleme dhewe. Wis ben. Lah mengke nek Gusti Ayu Drupadi ora bali piye coba? Bapak ngeten ora. Nek Gusti Ayu Drupadi ora bali piye? Wis santai wae. Wis to, nek bedhekane bapakmu, bendaramu Drupadi engko iso bali. Nek Bagong ya bali. Kok iso ngoten iku, As? Ditenono omongane wong kaya ngene iki. Coba nek ngasih Bagong kok ora bali, Gusti Ayu Drupadi ora bali. Nek Bagong bali, Bagong iso ditemokke engko bendaramu Drupadi kok ora do bali. Oh nggih. Oh nggih, Pak. Njur sane kudu pripun? Lah ya wis pasrah lelakon. Sing penting sinuwun Kresna karo Ndara Werkudara karo Ndara Janaka kudu sagung golek ning ngendi? Durunge Bagong. Akeh monggo ayo. Hangkro sesumbar mawa lindro bumi kuncing kumalu dokuntor ketok lumembak banyu kanggo mambang. Arjuna ngonten dawuh yen ta wis kaya ngene kahanan iki pun Kakang lan Siadi kudu piye? Kresna kakangku piye Werkudara? Nek pitunganku luwung awake dhewe luwih dhisik golek karo Bagong. Lire piye? Mergo pitungaku yen to ngasih Bagong bali ora wurunga mengko Mbak Yuku Drupadi bakale bali. Kok Siadi iso muni ngono? Kena ngapa Werkudara?
Wis to manuta ature Werkudara. Saiki ayo digoleki mangkat tumuju goleki negarane Prabu Tripitaloka. Ana ngendi durunge pakunjarane Bagong. Mengko kowe lan aku bakal nemokke pranyata kang sejati. Bagong bakal iso balekke kelawan Mbak Yuku Drupadi. Yen to pancen kowe mangkono pun Kakang mung gare manut. Inggih. Kakang Mas Werkudara kula namung kantun nderek kemawon. Nek pancen padha manut, wah ayo tutno kelawan aku aja nganti sing padha kari. Inggih, monggo kula dherekaken. Ayo Werkudara tak dherekake iki. Semobang Iwangaruna kadenetraning
uga rapuh sabdaning kugela renyane kara sakator kene tungan enggong ler wowo sing bene panca tokeng ayam wono mrak mangwohing pagakan yung alah iki apa meneh nggon petenge ra jamak kaya ngene awak gerar kobak kok angel ora sebene duh kelakon ora iso ngapa-ngapa iki awak angel diobahke kono ya ora berfungsi jan ket mau sore kok jan jan ngrekoso tenan uripku mongko wetengku mulus kok mau wis medhon ping 3 saurunge digotokan kene kok malah dikunjara kaya ngene to mbok eneng dewa sing nulungi karo aku wah mergensong karo doyong pak wong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Bagong sapa iki perkencong sinten nggih niki sinten nggih wah ulun kang prantana ing kene Bagong sinten sampean sinten wah ulun Bedharan Rada mbok dewa iya alhamdulillah dewa ki apa nggih wah jan bocah ora ngerti karo nganu kula niku kelalen mergo niku wau niku kula kok ya iki hilang ingatan mergo dipanah karo sing jenenge Prabu Tripitaloka. Lah sampean kok jenengan kok saged enten ngriki Bu Kulun. Wah, mergo pancen panjenengan ulun ingkang didhawuhi. Sartane panjenengan ulun ingkang diutus kelawan Sangjang Jagat Pramesti ya Sangjang Jagat Giri Pratingkah. Kinen keluari kita saka bebantane Prabu Tripitaloka. Sartane kita kang kudu numpes tumindak Anggara Murka serane kita ngalahke ya mateni bedah negara ing Paranggencana mboyong putri ing Paranggencana. Wah, putri sinten niku sing sinten apa jenenge wanudya sing kedah kula boyong lan negari niki kedah kula bedah. Ya pancen kita kudu bedah lawan negara iki. Kita kudu bisa nelukake lawan Prabu Tripitaloka. Mbok kepiye carane kita arep nelukake marang Prabu Tripitaloka? Nek dipateni mawon kena wae kita mateni. Oh nggih kula patenane. Terus sinten putri sing kedah kula boyong? Mesti kita kaget yen ta ulun paring pangandikan. Sinten Bu Kulun? Ora liya ana ora kejaba ya kuwi putri nek saka negara Ngamarta. Ya bendara kita sing bakal kita goleki. Ya kuwi Waradrupadi ya garwane pun ta dhewe Ngamarta Bagong. Bremara manguswa ngambrang kate karana ning asmose ya ning marga emalagung kumere
ing sang gandha wastrat maca long lalu angolati surya mangrangsang wayah wah bejo temen kula pukulun teka kula dipenjara teng mriki malah aku arep ketemu karo Drupadi wong mangga kepecarane arep ngluwari kula saka bebantanipun Prabu Tripita menengan luwih dhisik kula bakal muja dayaning angin kengasifat ingkang bakal nyipat kunjara ingkang anempa kalawan jeneng kita nggih pun monggo kula nderek mawon pekulon Yata laruta saking kudha sakuru kula ya namo dosa sang Sri mbok dibenake listrike cah ben ora kongslet dengkel kita wah lek dadi sageleme dhewe wah jebul Bathara teka hus ngawur kita Bathara Kodomo matur nuwun nggih pukulun ya wah jan wis sabanjure iki kita bakal ulun paringi wujuding pusaka ingkang bakal kita gunakake serana numpes marang Prabu Tripitaloka nggih monggo mawon pusakane napa kula saguh nampi ya waton kula saged ngopeni pusaka wis santai wae kita aja duweni rasa jigelan perkewuh bingung kepiye nggon kita ngopeni pusaka Prabu Tripitaloka patenana sabanjure kita pateni sandangan ya busanane Prabu Tripitaloka gunakna ya Bagong gunen banjur kita kudu madheg nalendra ning negara ing Parangencana nggih ngestaken dawuh ngaten kula aturi maringake wujuding pusaka petapan ora Bagong wah kok kaya pring niki napa kula ya iki kengaran bambu runcing wah nek ngaten niki bali teng taun 1940 aja juga perkara kuwi kita kudu nggunakake pusaka iki kang sak mestine ya kuwi kanggo ngalahake Prabu Tripitaloka nggih iya wis ngono wae kang dadi dawuh ulun mbah kepiye cara mulihmu arep ngalahke Prabu Tripitaloka ingkang baku ulun bakal kundur makanyangan Bagong dewa kok kaya ngono ora landhep wae jebule untung pusakaku dhewe dadi ya ora ngenani apa-apa dayane ora temomo ya mok Suramrata mok apa ya mok Suramrata jaya mrata imbang yen padha wae taker kridane Prabu Tripitaloka keparat Marare manguswami ngambrang ati karenane kasmase
yen ing marga amalatku sang kanta mastrat maca lang lalu hangu lati Surya mangrangsang wayah umyung swara waryanto Patih Jaya Lengkara wonten pangandika ingkang kadhawuh sinipun sadangune sasuwene aku mboyong kelawan Dewi Wara Drupadi apa wis ana trontong-trontong sleng pepadang Dewi Wara Drupadi gelem tak dhaup waduh kula nyuwun pangapunten menawi sak mangertos kula Dewi Wara Drupadi engga sapriki dereng kersa medal saking telenging taman keputren awit mbok bilih boten kersa dipun ndhap kalian paduka Gusti kula Sang Nata wah iblis lanat ning ora dadi ngopo nek ngono pancen aku dhewe kang kudu nekani lawan Dewi Wara Drupadi keparengipun ayo derekno panjenengan ingsun bakal nglamar kelawan Dewi Wara Drupadi pati monggo kula dherekaken manusmane jajalanat lah kok dadi menungsa iki iso luar saka pakunjaran iki lho lha iki piye critane rasaku kancaku kowe mati diraki gene meng sekali pukul gene meng iso pisan kuatmu sombong. Ya, Mas Ulis medun lagi. Modar kowe Prabu Tripitala kaya titanono kowe. Tak bedah negara Parang Kencana. Waya! Wah rada sesak irah-irahane. Ora apa-apa. Karang ndasku ukuran 59. Ndas po batalku jane. Ya sapa sing arep wedi? Sapa sing arep wani nek wis aku ganti Bagong Wanda Split. Ayo titanan ayo maju amuk wong-wong Parang Kencana panon. Ngrekoso ya tenan kiprah ki ngrekoso. Kudu ngepas karo padha. Wis, nah ning ben ora kesel nganggo gamelan cangkem wae ta. Amuk legane ngadu diakep iki. Tak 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 tak.
Blang. Kayak kesenian apa? Iya, jagat dewa Bathara. Sawai Patih Jailengkara edan. Kowe sing wis bedah negara ing Parangkencana pancen keparayataya. Ratu Gusmil tak pateni sandangane saiki tanggo mati denang tibana. Wah. Aduh. Kula nyuwun pangapunten, kowe kudu njaluk ngapura karo aku. Paduka sinten? Ya iki Nalendreng Parangkencana yang Parang Jepitu. Nek tak kira kok negara kok jenenge Parangkencana ora masuk. Tak ganti Parang Jepitu. Jejuluk Prabu Pathokol Bawarsari ya aku iki. Awas aja kewalik. Pathokol. Aja nganti kewalik. Pathokol Bawarsari. Kowe patih sapa? Kula pun Patih Jailengkara. Jeneng kok elik. Kowe tak ganti jenengmu gandeng kowe lungguh ning ngarep dhewe kowe tak ganti jenengku dadi Patih Warisa. Nggih, ngestaken dawuh. Sarujuk. Patih wonten dawuh. Jarene eneng kene iki disingitke putri saka negara Ngamar to? Saking negari pundi? Ngamarta. Ngamarta. Iki pancen leres Dewi Waradrupadi wonten mriki. Aku Tudana tak pundhute garwa. Menapa kersa? Mbok ngece kowe, ngece karo aku. Dumeh mataku ambot cangkemku jembar. Kowe ngece karo ning iki juragane Pitik Kidul Pasar ya iki. Aja ngece karo aku kowe. Drupadi mesti gelem karo Tudana teh. Monggo kula dherekaken. Ayo. Jayatama ngambar arum sang kusuma yatal mawur madu bronto. Wah.
Aki teka wis nglirik aku teh. Iya. Ana trontong-trontong suleng padang kayake Drupadi gelem karo aku. Iya. Sumangga kemawon dipun rahapi. Rahapi matamu. Kaya panganan ae dirahapi. Aja ngawur gawar-ngawur Pak. Iya. Drupadi. Yayi Wara Drupadi. Wonten dawuh sinuwun. Paduka sinten iki? Nalendra ing parang jepitu. Dijepit metu. Prabu Patrokol Baworsari. Prabu Patrokol Bawor. Nalendra ing parang jepitu Prabu Patrokol Baworsari. Inggih. Wonten menapa? Kowe aku wis suwe dadi bajangan. Napa? Apa urung rabi iki? Bujangan. Nah, aku wis suwe dadi jugangan. Bujangan. Aku wis suwe dadi bujangan. Lah, kowe ya wis suwe tak kurang nang negaraku ing parang jepitu. Umpama dina iki kowe tak rabi ngono piye? Sapa sing muni tak tung gendang mau? Parjo mesti. Inggih. Kula purun dhaup kalian panjenengan. Nanging kula nyuwun kula purun dhaup kalian panjenengan nanging wonten syaratipun. Syarate apa? Omah lodging. Syarate apa? Mobil sport. Oke. Apa syarate? Mboten niku. Nanging Aja guyu dumeh kowe roh rupaku terus guyu. mboten. Nanging syaratipun kalian dhaup kalian kula menawa kedah ageng. Oh, kudu gedhe. Inggih. Sing gedhe apane? Perbawanipun niku sepisan. Wah, tak kira nek liyane. Angka kalih panjenengan kedah maru rumiyin kalian kula. Kowe njaluk tak poligami. Inggih. Matura. Sapa sing kudu tak maru? Shikamaru. Naruto. Sapa sing kudu tak rabi kanggo maru? Kawan sira Yayi Wara Sutarni. Drupadi. Wara Drupadi. Inggih mboten sanes kejawi namung putri saking Jodipati inggih menika pun Dewi Werkudara. Wis tak antepi kuwi. Inggih Sampun wela dalah jagat dewa bayi. Jan pancen kuwi sing tak karepke Patih Warisa. Patih Warisa. Wola. Patih kok ngantukan iki kok Bu. wonten dawuh. Patih goblok kowe. Ih, wonten dawuh. Golek ana dununge Dewi Werkudara. Wonten pundi? Negara Ngamarta. Ih, Ana satria ngendi mau? putri Jodipati. Pak Putri Jodipati Dewi Werkudara. Ih, menjang nopo kula mangkat? Saiki pas esuk-esuk Patih kok goblok. Ih. Waduh, Tesih ngantuk. Wis ngantuk, Patih ngantukan. Ora sumbut karo lehmu tugas nang Rama kok. Ayo. ih, Cah dinas kesehatan kok ngantukan. Mangkat. ih, ngestaken dawuh. Nyun pamit. Nyuwun pamit iki mangkat kok bocah kok. Ih, nyun pamit.
iki kari ngenteni kelawan sipatih Warisa sing arep mboyong kelawan Dewi Werkudara. Inggih sinuwun. Ning apa ora prayoga nek kowe ngetutke karo patih kae mau? Inggih. Ning aja mbluju ngono kowe. Aja mlaku dhewe, kowe manjing ning akekku. Inggih. Kakek. Inggih. Karo megeng napas. Inggih. Saya. Jarekmu nyantol. Ora nek kebiyak. Wes, nang kene. Inggih. Ayo. Dewi Werkudara entenana tekaku sayangku cintaku. Yata laruta saking kutha sakura kula yana moto sang sre Werkudara. Oh. Werkudara. Kowe kok ngono kuwi to? Rasaku ora penak. Piye? Wetengku. Lho. Wetengmu ya kene. Ora penak. Kemruwes. Wah, ya kene. Mbuh. Kose to? Iki aku arep takon karo Si Adi. Miturute Si Adi, dalan sing tumuju negara Parangkencana iki sing ngiwa apa sing nengen? Au dhewe ra weruh. Mbok menawa Jelampra ngerti, kula ugi mboten mangertos Koko Prabu. Kosek kuwi ana wong coba takon karo wong kuwi Werkudara. Ya. Gandeng langit kelap-kelap katon bergenjang lesri sang maweh gandrung kisana yen to ndak sawang sandanganmu sandangan patih saka negara ngendi? Paduka kula mboten mangling jengandika menika Sinuwun Darawati. Iya pancen iya. Iya sinuwun. Kula pun patih Warisa saking negaring Parangjepitu. Lho, Parangjepitu kuwi? Iya. Tukunane negaring Parangkencana sakmenika wekdal punika dipun gantos dados negaring Parangjepitu. Wo ngono iya. Malah bejo aku arep ketemu karo kowe. Aku arep takon kunjarane Bagong ana ngendi? Waduh, kula mboten mangertosi babagan menika sinuwun. Malah kula namung nedhi nyuwun pirsa kelawan jengandika. Ateking kraton negaring Amarta inggih kasatriyaning Jodipati menika wonten pundi? Werkudara? Nggih. Ana sing goleki karo kowe iku lho. Goleki piye? Lho, kowe goleki karo adhiku Werkudara? Nggih. Ngendikanipun Ratu Gusti kula pun sinuwun Prabu Patokol Baworsari piyambakipun nedya amundhut garwa putri negaring Parangjepitu nanging piyambakipun purun dipun dhaup sareng sampun sinuwun Patokol Baworsari maru suwijining putri saking negari ugi kasatring Jodipati inggih menika pun Dewi Werkudara. Wah.
Wariso. Ki. Menika sinten? Lekno mripatmu gadhena gobokmu. Aku Satronjo Dipati Raden Werkudara. Wah, panjenengan Dewi Werkudara. Wah, Dewi Werkudara matamu. Boten nginten Raden Werkudara. Wah, ayo. Ayo Di Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Patokol Bawarsari. Kono tekan kene. Wis wani medoke karo Werkudara. Monggo kula boyong. Monggo Gusti Ayu kula boyong. Gusti Ayu cangkemmu. Wah. Wow. Wis apa? Prabu Patokol Bawarsari. Kowe Werkudara. Ah, ya ampun. Ya ampun iki sing tak goleki. Sing wis mani medoke karo Raden Werkudara. Oh, medoke apa to? Ayo kowe gelem tak rabi apa ora? Kah, prasudi yang rabi urut kowe lanang. Aku adalah lelaki yang suka lelaki seperti wanita. Ayo sayang. Kah. Aku padamu ora. Ya ampun, kok malah melayu tuh gimana? Aku tuh udah nafsu banget. Dewi Werkudara aja melayu kowe. Werkudara ki ngopo kok senengane kaya ngono? Ngono girap-girap sajake ketemu apa weruh demit wae. Dan ana demit matane mbok matamu kuwi. Kowe sapa kowe? Nalendreng parang jepitu dijepit Prabu Patokol Bawarsari. Kowe sapa kowe? Ratu Ireng Cecek. Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wo, kowe sing nyekel kendhang kuwi to? Lho kok kowe ngono? Oh iya. Ayo nanti Dewi Werkudara. Kae golek ana dhewe ning kono. Golek ana dhewe ning kono pancen kowe perlu karo Werkudara golek ana siap. Sudaya
Rabi karo wong-wongan kaya ngono. Wong lanang seneng lanang. Aku adalah lelaki yang suka lelaki seperti wanita. Wah. Wah. Ya ampun, Mas. Aku wis cinta banget lho karo Dewi Werkudara iki. Malah wedi aku ki piye ta? Tahu ya saged sandakku sayangku lho biyoku cintaku. Sis. Ngawur senengane ora? Batawi. Neng apa kok sajake kok rasih. Sapa iki kaya gentrong iki? Gentrong matamu. Iki sapa iki? Ingsun Prabu Pakon Patrokol Bawarsari. Nalendreng Parang Jepitu. Kowe sapa? Semar. Oh, Sumar. Yo. Wah, dadi iki sing marahi Ndara Werkudara wedi. Untuk sandangan kaya ngono barang. Sandangan apa? Wah, gelo kuning prada Mas. Cetha kuwi sing dienggo cat tembak. Apa tandane? Aku lho mbok disawang mripate mentrolo kaya ngono kok. Lambene nganti ngomple. Gue nganggo kacamata. Nganti kaya zombie. Lah, iki sapa? Walah mbok disawang. Coba diambu sarunge. Cedes kira. Ngopo Emer? Wah, sandangan kaya ngono ki sing ngendi? Aku to? Iya. Mau aku ketemu bot, sandangannya apik. Terus tak kill, sandangannya tak jupuk tak nggo. Malah kaya dolanan game. Wah, jan wis ora. Kae Ndara Werkudara nganti kaget. Nganti keweden kaya ngono kae. Ora patrapmu ora mungkin saya ngono. Ora usah wedi, ora wedi kok. Aku adalah lelaki. Wis. Iya nah. Ngono kok ana. Lah kowe kok iso kaya ngono? Atur ninga Ndara Drupadi kula beta. Tata laruta saking kutha Sakuru kula Yanamutusa sang Sri Bagong. Oh, Bagong to. Ono kowe wis nek mau kok lek Bagong to. Tutuk sinen. Tutukan ora pecah. Menyi. Wah, Bagong senengane ngono. Menyi. Menang. Iya. Ndi sinon Puntadewa? Rasa. Lho kok rasa? Kok Bayuku Drupadi tak gawane. Oh iya. Drupadi. Tak Indonesia. Oh ya, oh ise. Drupadi. Opo? Drupadi Bagong ngeten.
Tak kopyok tak kopyok. Ono akeh kok dikopyok. Ora ngerti isine ana wong. Bagong redan. Yo ngalah. Nganti unine klok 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 klok. Apa sing ngono kuwi? Jebule apa? Ngapunten nggih Gusti Ayu ora apa-apa. Rada mlotrok. Tak kopyokmu terus mlatra. Kowe lah Bagong ki jan bocah kok senengane kaya ngono ra. Sekali putaran, setengah putaran, bersih ganjel kulit mati dan kotak, putar dibaca, bilas. Multivitamin, Jelas, multivitamin. Surang-surang Bangkara kingken lir manguswa kang ayon denyai lang kang memanise wadane ro layu Umalku cemurarap ora ganggu ora barep opo aja sedih aja sungkawa garwaku Yayi Wara Drupadi lang di ora saiki ora kena ngapa siat desa matur kang kaya ngono sik kowe kelingan nalikane kowe gandeng tangane Drupadi Mbak Yuku iya banjur Mbak Yuku Drupadi ilang iya ning saiki bali ning kene opo bener deloken endi Tara nganggo Tara barang ben opo jenenge surprise ya kuwi pilpres surprise ngarep mune surprise kok ora iso Yayi Wara Drupadi inggih sinuwun iya
wis kelakon kundur ning negara Ngamarta ayo bali ning negara Ngamarta yayi garwaning pun Kakang